Bien, beta enteni. Dina iki kelakon aku arep karo kowe sakloron. Padha. Karemu wi. Aku kudu iso nyekel Handoko putra cilik gedhe iso mateni. Ngono. Maju kene gen. Wah, lakon kamu bos. Yo kan. Wah, wah. Pundi Kak Mas? Sing gedhe pangapuramu nek iki aku ora iso sabar. Mula kowe mau ngerti ak. Krisku tak unus. Biro sekti tak petani. Lho napa duwe tuma ta? Dipateni. Ah, pateni. Tak kleru aku. Lah kok ya dipateni. Dipetani. Yo, nggih. Banjur ngeten. Kak Mas, pancen sampeyan nek kepengin gayuh wah yo niku ora bakal iso. Isih dangu mergane sampean urung iso sabar. Yo wis. Ya. Dadi yo diterima-terimake. Yo panut gali lakone. Apa to kuwi ngopo? Mang tulung tutupi kula rin, Mas. Sing ngoyo-ngoyo kuwi sapa? Tulung kula nyuwun tulung Kakang Mas. Sopo, sing wani ngoyak-ngoyak aku lho. Ayo, yen pancen satriya yen sepuh Gunasari. Sabar. Sabar. Aja grusa-grusu. Ana rembug padha dirembug. Boten saged dirembug perkara niku. Iya. Kowe iki kowe goleki sapa? Aku Mas Pro. Ora bang. Lah iki lho wong iki. Ayo diajar. Ayo. Ojo les sabrene Kang Mas Rigono tayang ke Semono Gunung Sari. Gunung Sari. Pun wis ta. Kok perpeng temen ta kowe. Iki kula pun ora iso sabar yen kon sabar ora iso niki. Kowe kok nganti wani kaya ngono mergane apa? Kula sakniki dadi wong gleling jenengane pripun? Ya ngono, ning aja terus kaya ngono. Saiki wis kelakon, kowe gawe wedine sedulurmu tuwa. Kembange tak jaluk. Wah, nggih ampun. Sik. Lah mungkin nek jenengan jaluk kula diwales mriku. Kujur kula. Pun Kakang menehi kembang kuwi ora tak wenehke lho. Tak sili. Ning niki kula jaluk. Ora iso. Kembang kuwi ora kena dijaluk. Kula suwun. Wong nyilih iki piye? Ki baleke. Lah kudune baleke. Kula silih sesasi men. Satriya ki ora goroh. Asyar mbok ku gento. Kowe kok kuwi gento lho wis dadine. Ayo. Foto gleli kok. Lah, di baleke di. Wis cukup. Wis. Wis kene nek mriko bales ora ana aku. Iki ana pun Kakang lho. Balekno kuwi ndelik omburiku. Oh malah. Oh tak tandangane nang semoro bangun. Kok angel, Pak? Cepat jenenge. Iki saestu boten perlu sawo. Ora, iki ora kena kaya ngono. Iki piandele pun Kakang kok. Kowe kudu mbok balekke. Ayo dipacutke. Piye nek kowe arep wani karo Gunung Sari, mungsuhmu Handoko Putra. Di asmara Mbah Handoko Putra. Handoko Putra. Coba cerdas. Kulo niku gen ketok gagah to. Wah, aku ki duwe lara mengi malah bo ngene-ngene iki. Kowe iki piye? Di kadang mung mati kaya ngene mergane mung eman karo kowe. Kok ya kebangetan kowe to. Kena kowe iki satriya, calon ratu. Golek ilmu, golek kawruh kanggo jangkepi besok yen kowe wis lungguh dadi ratu. Kuwi kena. Nih ya nonton-nonton. Apa ana to? Wong golek wah kok pitukane ngorbanke nyawa ki apa ana? Kabeh kudu mbok nalar, Di. Ora kok terus mbok nyangi apa-apa terus kowe mangkat tanpa mbok nalar.
resi sing apik kuwi ora bakal ana resi iki ngomong goroh, ngomong sing ngaya wara apa meneh kok nganggo pitukon ngorbanke nyawa kuwi ora ana. Lah nek kowe kaya ngono kuwi terus kepiye? Nah, kuwi calon ratu lho. Pikir. Kaya ngono kok dikandani sing tuwa ra tau gelem. Ya sampean barang kuwi kok. Iya, alah tenang nek. Terus jenengan ki Mang Mendel, jenengan ki ora kena nesu, sabar ngerti ku ora? Oh, wis tak sabar. Wong tuwa dikandani cah nom kok angele ramu. Lah kowe iki ya padha wae kok. Kulo wong sane. Lah dene kene wae kok kul padha. Timbangane kok emosi mending ning kene wae. Nggih, Kang. Saiki aku tak takon. Garwamu Sekartaji ning ndi? Kala wau ora iso jawab to. Pelajar. Kowe kuwi wong lanang. Wis duwe garwa kudune tanggung jawab marang garwamu. Ora kok tegel kaya ngono kuwi. Ning ndi? Kamu ki ning ndi? Tanggung jawabmu. Apa mengko ana pitakone wong tuane? Nggonmu jawab piye? Ora pentas. Dileke kalian senengane Pak Aku wae. Lah dikira senengane, awake dhewe iki wis duduk diam aja. Yai Gunung Sari. Apa? Mbak Yu muni ngendi? Lho lha sing ngroh sapa? Wong bojo-bojomu dhewe kok takon. Bojo-bojomu dhewe kok takon wong liya. Lah apa barang ah? Satria ngaingi. Ngaingi. Lah kira-kira. Kira-kira nek bojomu kuwi ana. Kowe piye? Isih seneng apa ora karo Sekartaji? Nggih. Estunipun kula. Nek ora seneng ya ora apa-apa, Sekartaji iki sih ayu kok. Pun kakang ya urung duwe bojo kok. Cocok. Nek iya. Kowe karo aku tuwa sapa? Gosek ta. Tuwa aku. Lho kok pe merempeng ki ngopo? Kowe karo aku ki tuwaku. Iya, aku ki ya durung duwe bojo. Lah kula ngomong pripun? Lah yo kowe rung duwe bojo. Lho, kula ora ngandake kula rung duwe bojo ta? Heeh. Lah tenan apa ora? Iya. Lah kok sampean merempeng? Tegese iki lak sing tuwa sik kudune sing rabi ngono lho. Lah sing arep rabi niku sinten? Lah kowe ora rabi to? Ora. Wis nek lho. Lah gur tak gur ngomong ngono kok. Kakang Mas, asinipun kula menika maksih tresna tuhu kalian. Isih seneng Yai Sekartaji. Isih iso nampa karo Sekartaji. Ning kabeh mau gumantung Sekartaji, iso nampa kowe apa ora? Sekartaji, ragil kuning, rene. Sekartaji. Apa Kang Mas? Apa iki bocah sia kok wis kowe timbanganmu nek sekirane kowe wis jelek, kekno aku ora apa-apa. Yai Sekartaji. Apa kowe gelem karo wong tuwa iki? Apa? Penjenengan kok lete kok terus gelem karo wong kuwi lho ya. Ngono-ngono. Kuwi matamu ya. Senengane kok kaya ngono ane. Lah timbang karo sing bagus neng gerus. Lah. Berarti Kang Mbok, ya ngono ya. Lek sing gedhi ra apa-apa awet. Yes. Ora anget to. Gedhi ki anget. Anget tanpa spring bed oke deh. Oke deh. Gedhi mung ketoke. Ning sing ora ketok. Apa kowe ngerti? Ora bangun. Orang saya buka wadi ning kalangan kowe setan alas. Wong iki wadine tak cekel kok kandhane. Nah. Tegese kuwi ali-aline iku lho, ali-aline cilik. Yai. Pun kakang jaluk sing gedhe pangapuramu ya. Penak enek ikan. Mau-mau ki ya piye? Sekartaji. Iki engko nek wong kaya ngene rampunge kapan?
ngene ya. Ajar. Kowe isih seneng karo Sekar Taji? Nggih, kula maksih. Yakin. Saestu. Dijoli liyane mboten purun. Tenane lho, Kang Mas. Ning tenan lho ya, kena tak ugemi lho. Nggih. Sekar Taji. Nggih. Lah kowe piye? Nggih, kula sampe nek ora gelem ora apa-apa, mengko tak goleke wong wedok kene lho. Nggih sampun. Lah ngono isih seneng. Nggih, sak mestine kula menika tresna. Lah iya wong ya isih seneng lho. Kuwi tek jual mahal. Apa to, Dik? Jenenge ya lagi nesu wong wedok ya lumrah ngono kuwi. Ya wis. Bener Kang, Mbok. Nek lagi nesu ya ngono kuwi. Kowe iki ya ngono to kok ya. Lah wong Gunung Sari koyak-koyak terus lho Kang Mas. Alah gayamu. Kosek ta. Kang Bo aja dikandhake ning kene. Ya wis aku. Jare kowe kuwi iso-iso ngosek ta. Jare kowe iki seneng kudu sarti. Titik Kang. Citan. Ora oke. Iso ngosek ta. Tak omongane dhisik ora kok ya. Lho ngosek ta. Kowe iki kok ya wis digobogan. Oh seneng kamu kok, ngene, Agil Kuning. Iya Kang. Iki Gunung Sari, kuwi senenge tenanan karo kowe. Enggak percaya aku. Engko nek kaya Kakang bangun piye? Ya engko pasrahke pun Kakang to, aja kuwatir. Ngeten Kang Mas. Kula minangka satra sumpah kula yen ora daum karo Agil Kuning, kula trimo tak enteng pepati kula. Mula pancen Agil Kuning boten gelem kalih kula. Kulo pate lampus di. Aja. Aja kakak. Aja. Mas aja tawangan kulo rapil kuning. Tawangan. Tawangan teh. Ngene kok. Kuwat. Pagi tadi wong wedo yo gampang mendiam. Aku yo mesti nek ditinggal mati to Kang Bo. Wong lanang ingat ngono kuwi lho. Oh jane ngono. Wis. Eh, mati kok. Bunuh kediri yuk ngini kita nak ngeten ya lor weh saat tenane kue wong loro podo senenge mengko aku bakal matur romo oneng jenggolo manik gulik dino sing prayogo ya ya mugo-mugo perkara iki di ojo mbok baleni meneh nggih Kakang Mas dadi kue iki wis kinodrat yen jodohmu kuwi Sekar Taji sekono makor kue ya rene sumbering perkawis menika saking Wilumaya. Iya. Awak dhewe dengar. Lah sapa pasangan kuwi tak gandeng. Ha iya betong iki bocah nom-nom kok sampean iki ya. Iki Wilumaya. Alvaro rene Kang Bo. Gunung Sari. Iki gaweanmu Gunung Sari. Wilumaya tekan kene kowe. Apa kowe arep ngepruki aku? Aku yo ndupe. Wis ki kowe iki perkara. Saiki kabeh punjering perkara saka kowe. Ya. Iki sing tanggung jawab kudune kowe. Pancen. Ngomong pancen piye? Dalange bengi iki aku. Dalange kowe. Abang ijone lelakon kuwi aku sing gambar. Wis. Gunung Sari. Yo cukup po semene wae. Nek kowe yo ora ketolo nyawang-awange sono iki. Saiki nek kaya ngono arep mbok kepruki terus kaya ngopo? Ora apa-apa. Sore wae dimet-met kalih Kakang. Ora apa-apa. Kok putra sana. Duwun sewu. Nek nggur dikepruki ora ngaruh. Ora ngaruh. Ora ngaruh. Ya mumet. Pasen ora kroso mapan ngene kowe. Nuwun sewu. Piye? Bapa Wilumaya. Piye to? Jan kok basa karo Wilumaya? Lah kok basa iki piye to, Di? Mergane kowe ora ngerti. Lho potongane kok cedhuk kaya ngono. Dibasani. Ya pancen wujute kaya ngene iki. Ha. Terus ya nganyelke. Iya, heeh. Apa ana to resi kok njaluk pitukon mbekakak nyawa pira mau? Ha. Akeh, terus jaluk perawan piro? Jaluk rondo barang e yo. Jaluk patine Sekar Taji. Kuwi apa ana resi sing kaya ngono kuwi? Ah. Lah, kabeh mau mbok menawa kowe mbok tampa mentah. Sampeyan ki yo kaya ngono. Nah. Terangno kuwi wong ora paham. Kula ngerti sak tenane sampeyan. Nah.
sampeyan niku minangka utusan saking Kahyangan. Lho, sik to. Utusan Kahyangan. Iki ya. Dewa. Wih. Waduh, bukan Petara Naruto. Petara Naruto sapa? Sing ngene-ngene. Narada. Oh, Narada. Naruto namanya. Bener. Arep doani karo aku. Wow, iki dewa iki. Upin-ipin ngene. Ya to arep balas dendam. Wah, iki. Dados sak tenane panjenengan ingkang tinanggenah nampi wahyu utawa beto wahyu ingkang supados dipun turunaken wonten Marcapada. Lah. Monggo sinten kemawon ingkang pantes nampi wahyu ingkang panjenengan beto kula wau. Babaring wahyu. Bakal tak duka dina iki. Kene. Padha nglumpuk kene. Ben do mudeng. Nggih, Mbah Alfa. Nggih. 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 Atus pundi? Nggih, pukul. Dak ini. Kula trauma. Dak jenengan. Dak. Wedilek dibales. Apa sebabe aku babar wahyu Cempaka Mulya ya kuwi wahyu katentreman. Lan sing tak piji utawa sing dipilih Bathara saka Kahyangan kono ora ana liya sing bisa nampa wahyu kuwi ya kuwi Panji Asmarabangun. Welah Asmarabangun itu. Dasku. Saking seneng kula nyuwun pangapunten Kang Mas. Aku lho mboten ngerti. Aku kakak. Kae tak gua. Asmarabangun bisa nampa wahyu Cempaka Mulya utawa wahyu katentreman awit. Dewekne tak utus supaya mateni garwane menungso utawa wanita kang banget ditresnani wae lila kanthi ikhlas. Tegese dheweke wis ngiwakke kepentingan pribadi lan nengenake kabutuhane kawula. Ya iki tuladane pemimpin sing nah iki tuladane pemimpin. Pengayoman ya kaya ngene iki. Kebutuhan pribadine tinggal. Kebutuhane kawula akeh ditengenake. Prioritas. Wih, ngangge prioritas. Prioritas. Saiki wis bali sampun karo garwamu. Nggih, menika sekatat. Bunga hatimu. Bunga sangat. Nah, kuwi sing diarani liku liku. Kados lagu. Wong jodohan kuwi pancen lika likuning urip kaya mangkono. Nggih. Nggih, Bu Kulo. Besok aja kaget lamun ana liku liku meneh. Liku. Semono kuwi. Nggih. Kowe tak kandhani kuwi. Nggih. Nek ndelok wong kuwi aja saka kesing, kesing kawon yo. Luput. Barang. Panyawangmu kuwi mung lair materi materialistis. Iya. Gelar toto lair tok. Ora ngerti sejatining sapa Alvaro. Ora ngerti. Jatining Wilumoyo mbok sepelek. Ya jindul kowe. Yo iki sejatining dewa kang tumurun saka Kahyangan kang babar wahyu Cempaka Mulya wahyu ning katentreman. Wilumoyo.